Dono bagian nyuting Ibu Dono. Ora ono rugine aku taklim dina Senin. Kumpul karo ibu. Rencange Bu. Lah nggih. Hikmahe yo ngene iki Mas. Makin banyak teman, banyak rezeki. Sik aku tak takon, Bu Dono sing dicoba Bu Dono yang mana? Lah ini menika. Iki Bu Dono iki. Bestiku kok ges piye to? Taklim hari Senin habis Isak, Mas. Iya. Aku wis rencana arep gawe grup senam ki mau kok karo Bu Dono kok. Ning aku salut kok kali Bu Dono ki, Mbak. Nggih. Pak Dono sing joget to kali nyawer, Bu Dono iki nyuting dengan santai. Loh, lah kan besti, luar Mas. biasa, nggih. Matur sembah nuwun Bapak berkah nggih, rezekinipun sehat kagem Bapak kalian Ibu. Amin. Lancar, usahane saya lancar, sukses. Cabange ning endi-endi Mas, pinaringan sehat, bagas waras wis luar biasa. Matur sembah nuwun Ibu Dono badhe ngersakaken lelagon. Lah Bu Dono biasa lagune apa wingi kae? WA sampean kae apa wingi kae? Ya, nek ingin nek taklim biasanya ya terus perdamaian. Oh iya, badane kan jilbab putih. Ibu ngersakaken menapa? Ibu Dono, monggo. Biaya ditanggung Bapak, Bu, tenang mawon. Wis ngomong aku. Iya. Monggo Ibu. Oke. Ngersakaken menapa?